karo godhong telo. Enak apa ora? Kita opo iki? Gimana sekitar 5 menit ya. Tolo opo iki? Telo apa kono? Oh enak ya jangan enak jane. Enggak ana madang. Nih, tak sepil. Kon madang yang. Kayak Ayo tak kon sepil. cegope dhewe. Kon madang. Heeh. Alhamdulillah. Ten bagus. Oh, Pahit kon dah kerja saya sudah murah. izin ya minta di sepil ya tuh ya. Satu. Susu. Ah, ngapain ya? Untuk kolam renang yang mau itu mau Bangun peni jangan iwak kok kene jangan godhong telo maca arek kok. Terus ambil kowe, Mbok. Lah cambel. Siro doyan cambel. Kok kayak anis banget sih? Wis ingat nyegah matang gawa iku. Tapuk-tapuk kenyang. Sapa sing lagi sambel? Ngurus itu. Lah si kain dia anak wedok. Oh. Kak Salim, mah rek dikapur-kapurke mah kono madang dheweke. Lali kok yang warga kuwi. Wes, ha. Mau rek dijedel-jedelke kok ya sing apik nek nyuapi anake pahala, Mbok. Wis ah, kaya Yang merantek ki nyong. ngopakan becik. Wis rono dilake mburin yo besok. Alhamdulillah warep teman-teman.